Ngalih kena. Yedeng ngono. Cayuda. Salam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis saman. Duk niken. Salam. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari nden wis umur pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar minden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh ora nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Oh kaya niken niku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, saiki diaturke Cara pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Iya. nggih no. Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung, mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe.